sama temannya TPA. Cium tangan, akhlakul karimah. Yo akhlakul karimah. Nah, kira-kira pacarmu sing endi, Cek? Iki. Ciet. Waduh, kancane dikampleng. Kancane ya diparingi apa ngono, kenang-kenangan ngono kok ya. Ya timbang meri ya loro-lorone mbok pek pacar ngono lho, Cek. Iya. Nang. Kenalan sih namanya siapa? Iya. Makasih. Enggak apa-apa ya, Dek ya. Enggak apa-apa. Piye? Iki mau kawet esuk teko kene, yahene piye rasane? Asin. Si jine Mary. Oh, si jine Mary. Mary. Ya sium Pak Dek. Hah? Salim. Wajib Pak De to. Iya, aku mbok yo kayak kletik-kletik to lele kok ya. Ndak. Lah rasa rebutan. Lah, Ya. sayang. Iya.